bab napa? Hah? Bab jati diri. Bab ibadah. Ibadah niku nek cara dawuhe Allah Subhanahu wa taala, ya ayyuhalladzina amanu udkhulu fi silmi kafah. Hai orang-orang Islam, hai orang-orang yang beriman, masuklah Islam fi silmi kafah dengan keseluruhan. Islam iku enek petang tingkat. Islam itu ada 4 tingkat. Satu yang dikatakan Islam syariat. 2 yang dikatakan Islam thoriqah. 3 yang dikatakan Islam hakikat. Yang terakhir yaitu 4 Islam ma'rifat. Cara penak-penakane ngene. Islam iku enek petang ibadah. Iki wajib menungso iki dileboni kabeh. Ora kena pilih-pilih salah sitok, ora kena. Contoh, aku mau milih syariat kok. Sepenting aku sholat fardu Jumatan paten yo wis. Asline iku mboten cukup. Lah nek wis syariate niku wis mlaku, wis apik, nek iso ditingkatne ning nomor 2 ya iku thoriqah. Nek wis thoriqah wis apik, maksude dikir-dikir thoriqah sampean iki wis dilirikne apik, mlebu ning hakikat. Nek wis hakikat apik, masuk ning makrifat. Baru nek sampean petang perkara iki, 4 perkara ini sudah kamu masuki, kamu imannya menjadi iman kamil. Tapi nek sampeyan gur syariat tok, imane niku cek kelas nakis. Apa nakis iku artine kurang. Paham ya? Jadi iman ku nek loro, ya kuwi iman nakis karo iman kamil. Iman nakis kuwi iman sing kurang. Jadi sing penting pokoke dhek ibadah, dhek salat tapi ora weruh sapa sing diibadahi, sapa sing disolati. Mung keyakinane sing penting salat. Iku sing diarani iman nakis. Lho sing diarani iman kamil iku iman wong sing wis ngerti sapa sing disembah, apa sing disolati, sing didhep sapa kuwi ngerti. Iku berarti wong kuwi kelebu iman kamil. Nah, ning bab iki, bab ibadah iki tak terangi sitok-sitok. Syariat iki apa artine? Syariat iku artine peraturan. Syariat iki artine peraturan orang hidup. Apapun peraturan di dunia iku namanya syariat. Contoh klambi. Awake dhewe gawe klambi, aturane umume klambi kan ngene iki. Umpama iki diwalik iki cara kasare melanggar syariat. Sejatine syariat iku ora bersolat tok, ora ibadah tok. Artine luas. Sing diarani syariat iki aturan. Wis pokoke wong urip iki kudu nggawa aturan. Nek sampe wong urip ora nggawa syariat, akhire kaya kewan. Contone lanang karo wedok. Nek ora enek syariat, yo kaya pitik akhire. Nggih mboten. Mula kudu gawe syariat. Wes. Dadi arti syariat dhewe iki termasuk aturan. Ibadahe wong syariat iku gawe jasad, gawe raga. Wujude ibadah nglakoni salat fardu. Dadi sembahyang fardu iku asline iku sembayange jasad. Asline sembahyang syariat ku sembayange jasad. Nyuceni jasad, nyuceni raga, membersihkan raga kita mulai ujung kuku sampai ujung rambut. Hikmah sembahyang syariat, hikmah sembahyang fardu itu apa? Mensucikan jasmani. Mula nek menungso ora gelem sembahyang fardu, iku berarti padha karo awake ora tau disaponi. Saiki langgar mawon
menungso iki nek ora gelem nglakoni salat fardu, ibarate wong kopro, ora gelem adus, ora gelem sembarang. Ngono lho. Dadi syariat iku penting. Mula nek enek wong ngomong ora penting syariat iku kuwi wong pekok, ora paham sak benere ibadah. Mula wajib syariat iki dilakoni. Apa meneh salat fardu? Wajib. Jadi kanggone wong Islam, kanggone wong mukmin jangan sekali-kali meninggalkan syariat. Harus menjalankan ibadahnya sholat jasad 5 waktu. Harus. Lha nek enek aliran sing penting eling wis aja melok-melok kaya ngono kuwi. Ajaran Thariqah Satoriyah orang ngajarne kaya ngono kuwi. Paham ya? Dadi kudu nglakoni sholat fardu. Wes. Syariat itu artinya aturan. Carane ibadah syariat itu nglakoni sholat fardu. Berarti nek sampeyan kabeh kalian semua itu bisa menjalankan sholat fardu itu dengan istiqomah, berarti syariat sampeyan sudah sempurna. Wis sing ngono intine. Sing nomor 2 yaiku thariqah. Apa sing thariqah niku artine? Thariqah itu artine jalan. Thariqah itu bahasa Arab. Mula sampe nek ditekoki wong melok thariqah. Apa artine? Mbuh ya ora aja ngono. Dadi wong omong iku kudu paham apa sing diomong. Aku melok thariqah. Apa thariqah ku? Thariqah ku dalan. Dalan ning ndi yo golek pangeran. Mek ngono. Dadi thariqah iku dalan. Ngibadahe wong thariqah iku nggone ning ati. Nek syariat nggone ning jasad, nek thariqah iku nggone ning ati. Dieling-eling. Dadi sak jerone jasad kuwi enek ati. Jogone ati kuwi jasad. Sak jerone syariat kuwi enek thariqah. Lah sekarang ibadahnya orang thariqah itu apa? Jelas pakai hati. Kalau tadi orang syariat itu ibadahnya pakai jasad, tapi kalau orang thariqah itu ibadahnya pakai hati. Ya apa caranya? Daim. Artinya daim itu apa? Langgeng. Maksudnya sembayangnya orang thariqah itu ya, sembayangnya orang thariqah itu yaitu sholat daim. Nek sembayangnya wong syariat kuwi sholat fardu, tapi nek sembayangnya orang thariqah itu adalah sholat daim. Wis itu. Apa sih sholat daim iki? Sholat itu artine eling, daim iku langgeng. Berarti eling ning Gusti Allah langgeng, atine iku lho zikir. Allah, sampeyan kerja, atine dijak zikir Allah. Wis nyapoe pokoke atine dijak zikir. Iku asline ya wis salat. Tapi salat ati. Ngono lho. Dadi sejatine salat itu aku salat kudu tok. Masih sampean zikir iki sejatine ya wis salat. Apa sih artine salat? Salat itu adalah mengingat Allah. Lah nek wis awakmu ingat Allah ya kuwi salat sajane. Walaupun kamu salat fardu tapi nek atine pikirane sampean iki ora eling Allah ya ketok salat tapi ora salat. Contoh Allahu Akbar. Wah, sarungku kena apa? Bojoku ning ndi? Iki panen aku piye? Kuwi asline kan ketok salat tapi asline ora salat. Jadi thariqah ku artine dalan, nggone thariqah iku ning ati, wujud sembayang salat daim. Ya kuwi zikir ati. Zikire kudu gawe lafaz ismudzat Allah. Paham ya? Ngono. Terus saiki sing nomor 3 yaiku hakikat. Hakikat ku artinya apa? Sejati utawa asline ngono lho. Ilmu hakikat berarti kaweruh sejati. Ilmu itu adalah pengetahuan, hakikat itu adalah aslinya. Berarti kalau ada orang bicara ilmu hakikat itu berarti pengetahuan yang
asli. Nek cara Jawa nih ilmu sejati. Jadi kebanyakan wong Jawa-Jawa mek gawe iki tok. Nek kono lho enek ilmu sejati. Nah, sejatine kuwi berarti mung gawe ilmu hakikat tok. Lah Gus niku salah apa bener? Wong nek gawe ilmu hakikat bener. Mungguhe Allah. Tapi dia salah mungguhnya makhluk. Lah sing apik piye? Loro karo. Bener mungguhe Allah ya bener mungguhe makhluk. Karena apa? Orang-orang Jawa itu kadang penganut ilmu sejati itu tidak mau menjalankan satu dua ini, tidak mau menjalankan syariat dan toriko. Wah, kok sembahyang barang sepenting aku masih rokokan eling karo Gusti Allah ya wis ora bener kan? Orang nyalah nih itu menurut Tuhan memang betul sekali. Tapi ngono tapi ojo ngono. Gitu tapi jangan begitu. Bener. Nek cara gurune Gusti iki ya ngono sakjane tapi ya aja ngono. Wis ya, paham ya? Dadi hakikat kuwi artine sejati. Lungguhe hakikat iki ning roh. Lungguhe hakikat iki ning roh kudus, roh idofi, ning jati diri, ning hayyun, nek ngarani ning urip. Nek cara insun wis wong nek ngarani dewe-dewe, tapi sejati ning jenenge sing ngubah ning kuku sangke rambut. Jenenge ning jerone raga lho. Dadi urip sing ning jerone raga ki enek sing ngarani roh. Enek sing ngarani apa jenenge insun, enek sing ngarani aku sejati, enek sing ngarani Roh Kudus, wis macem-macem. Paham ya? Dadi ilmu hakikat iki termasuk jenis ilmu ibadahnya roh. Ya apa ibadahnya roh itu? Suhud roh. Suhud itu apa artinya? Melihat. Suhud itu artinya melihat. Melihat roh. Nah pertanyaannya sekarang begini lah, yuk Gus, roh itu kayak apa? Nek jerene nek wong hakikat iki ibadahe, kuwi kudu delok roh. Nah sekarang tuh wujudnya roh itu kayak apa? Padahal roh itu nggak bisa dilihat. Mulai sampai yang saya kira teman-teman itu belajar di Google, di YouTube, orang mungkin diterangin koyo ini bingung, malah gendeng stres. Karena nek Google iki, nek Google niku ora jelas, paham ya? Jadi ibadahnya orang hakikat itu adalah suhud ruh. Suhud itu artinya melihat, yang dilihat adalah ruh kita. Ya apa caranya? Kamu harus tahu wujudnya roh itu kayak apa. Setelah kamu tahu wujudnya roh, ya itu yang kamu rasakan dan kamu lihat. Nek wis awakmu iso kaya ngono, berarti awakmu kuwi tingkatanmu wis iso ibadah tingkat tinggi, ilmu hakikat. Ilmu hakikat ini sebenarnya ini ilmu tingkat tinggi. Contohnya kaya ajaran-ajaran sing terkenal sesi didengar, ngono-ngono kuwi. Karena apa? Hanya sebatas marai iki. Jadi akhirnya murid-murid iki mek fanatik ibadah iki ya. Ya bener. Gusik orang merok nih. Mula Siti Jenar itu dikatakan dia mati beriman di hadapan Allah, tapi kafir di hadapan kaum. Karena apa? Dia nggak mau menjalankan surat fardu dan toreko, nggak mau langsung dorong munggah ondor, mau pancian siji loro langsung. Nek iso gak masalah. Ibaratnya sampai kate munggah ning dukur langgar iki. Dukur iki hakikat. Nek pancen sampean iso ora sakawudo sujud, ora bahas aku. Berarti ya pancen makommu ning kono. Tapi nek selagine urung iso, ya harus lewat tangga syariat toriko. Ojo macem-macem, Kang, kowe ora sembayang. Lho, kowe kok perlu sembayangku. Wah, ya bel gedes ngono kuwi. Kowe jaman biyen dhisik-dhisik ngono kuwi ya. Sampeyan kok ora sembayangku. Apa sembayangku sampean? Wah, aku sembayange ambite ndelik aku ya bel gedes. Mungkin mek omonge tok, tapi sejatine ya ora iso. Mula saiki iki pumpung sekolah iki tak lurusne. Mari kita kembali kepada ahli sunnah wal jamaah.
syariat kita ikuti, torekoh kita jalankan, hakikat kita hayati. Jadi awak itu ben dadi Islam sing bener. Wes hakikat ini termasuk suhu sir, rasa, harus bisa merasakan roh. Tapi kalau kamu tidak tahu wujudnya roh kayak apa, tidak akan mungkin bisa merasakan ilmu hakikat. Wes, dong ya. Yang terakhir sekarang adalah ilmu makrifat, ibadah makrifat. Ibadah makrifat ini kelas tinggi sekali sudah. Ini kelasnya sebenarnya hakikat makrifat ini sebenarnya amalia wali-walinya Allah saja. Nah ini syariat torekoh ini amalannya ulama. Ngono. Syariat torekoh ini sejatine ilmune ulama. Nek hakikat makrifat ini termasuk jenis amalia waline Gusti Allah. Bedane ngono. Jadi apa ya mesti kiai sing pondoke gedhe pinter ngaji kitab sing wis ngajine apa penak murid ewon paham iki ora mesti. Karena apa? Ilmu hakikat dan makrifat ini termasuk jenis ilmu siri, ilmu rahasia. Karena ini ilmu tingkat tinggi. Kebanyakan di masyarakat kita yang diajarkan hanya syariat dan toriko, hanya sebatas ini sudah. Nah, ini hanya orang-orang khusus orang-orang tertentu. Kadang nek wong medal ilmu hakikat sing wong syariat toriko atau ngaji iki akhirnya menganggap ini aliran sesat. Padahal bukan. Karena dia nggak paham, nggak pernah ngaji, nggak pernah sekolah. Tapi nek sampean roh ilmu iki, ya ora mungkin nyesat-nyesatne. Makrifat iki tingkatan tinggi. Artinya makrifat itu adalah tahu. Roh. Makrifat itu artinya mengetahui. Ibadahnya makrifat itu adalah fana. Apa artinya fana? Fana itu bahasa Arab. Artinya tiada, utawa suwung, utawa kosong. Maksudnya nek selagine sampeyan ki rumangsa kowe duwe wujud, selagine sampeyan rumangsa duwe daya, duwe kekuatan, duwe rupa lan sebagainya, sampeyan berarti jek adoh teko makrifat. Ilmu makrifat iku intine merasakan bahwa diri kita ini tidak ada. Kita tidak punya wujud, tidak punya apapun. Kita merasa fana. Ilmu tingkat tinggi ini masalahnya. Ngono. Jadi la mau judul ilallah. Menurut syariat makhluk itu ada, tapi menurut hakikat makrifat makhluk itu tidak ada. Karena apa? Makhluk itu kayak bayangan. Nah, bayangan itu kelihatannya ada, tapi sebenarnya tidak ada. Yang ada siapa? Yo iki dhewe yang punya bayangan itu sendiri. Aku bingung tuh Gus. Alah jarno mulai ngerti-ngerti dhewe. Ngaji ini iki alon-alon. Mula ilmu syariat iku, ilmu syariat iku koyo ngajine pondok-pondokane sampeyan apa metukne ceramah-ceramah Pak Yai ulama iku penak mudah dipaham, tapi angel lakonane. Nek ngaji ilmu rohani kuwi ilmune angel pahamane, tapi penak dilakonane. Wong gari zikir tok lho penak. Tapi dadar sama ngaji syariat wudu sing dadek bengek salat doa dadek angel tahajud barang angel. Mulane guru kula nek omong nek ngaji ilmu dohir iku penak rungokna apa dirungokne tapi angel lakone. Nek ngaji rohani angel rungokna apa pahamane tapi penak lakone. Wis ya, jadi ibadah makrifat itu termasuk fana. Jadi belajar nek sampeyan iki merasa bahwa saya itu tidak ada. Yang ada hanya Allah perasaan. Apa hikmahe? Yo akeh. Umpama sampeyan duwe donyamu dicolong wong. Ora ora belo. Aku lan duwe donya kok. Sing duwe donya Allah. Saya tidak punya harta, yang punya harta Allah. Umpama bojomu mati, yo ora sedih-sedih nemen. Karena apa? Tidak ada semua yang memiliki Allah.
semua ini yang memiliki Allah ini ngono. Kita tidak punya apa-apa, bahkan raga kita, hati kita, roh kita pun ini yang memiliki Allah. Paham ya? Nah, ini ngono. Wes, jadi makrifat kuwi cara arti ibadah fana. Jadi merasa bahwa kita itu tidak ada apa-apa, tidak punya apa-apa, merasa tidak ada. Nek sampai wis tingkatan iki masih sampean roh wong bejat wong sembarang. Wis ra gelem alo wis meneng. Mulane nek kiye sepuh-sepuh paling mek guyu, mesem. Nek Gusti mek iso omong angel lakonane iki wis mbrono tenan. Aku nenek wong elek wis kok diaturane elek lah ngono. Apa nek rukiane rada aneh-aneh lho kiai apa? Nek muni kiai apa makrifate ngene iki. Dong maksudku. Dong. Makrifate ini bahwa makhluk itu sebenarnya hanyalah boneka-boneka Tuhan. Wis meneng. Nah, intinya wong makrifat itu selalu pikiran hati selalu ke Allah, melihat apapun yang menggerakkan Allah, semua kehendak Allah. Nah, ini nek ditampa wong syariat ya nyangkal karena memang itu dan ini tidak sama. Jadi antara wong umum karo wong khusus iki beda. Mula sampean kudu paham tenan. Wis tak bali meneh. Islam ibadahe enek petang tingkat, yaiku syariat, toreko, hakikat, makrifat. Syariat iku lungguhe ning raga, ibadahe nglakoni salat fardu. Nek toreko lungguhe ning ati, ibadahe salat dake zikir ati. Nek hakikat kuwi nggone ning roh, suhud roh, melihat roh. Nek ibadah makrifat kuwi fana, merasa bahwa diri kita itu tidak ada, titik. Nek sampean bisa menjalankan keempat ibadah ini, hebat sampean. Kuwi sempurna. Mula guruku nek ngarani syariatku ibaratnya kaya perahu. Torekoku ibaratnya kaya laute. Laut. Hakikat itu termasuk kaya iwake, intene nek makrifat iki nek wis kowe ngrasakne. Maksudnya piye? Menungso nek gur mandek ning syariat to, ibarate gawe perahu apik. Praune apik gedhe dicat apik, tapi wong gur dinene ning Tegalan. Ya kapan iso lakune? Seharusnya orang-orang syariat itu harus sadar kalau ibadah saya itu sudah sempurna syariat, ibaratnya aku ning perahu apik. Yo ndang dicemplungne ning segara, ibarate ndangge atoreko. Toreko iki ibaratnya kaya lautan. Jadi perahu sing apik syariat sing apik dan dicemplungne ning segara. Ndangge atoreko. Baru nek dicemplungne. Nah, kan toreko iki kan dalan, perahu dilakoni. Artinya dilakoni zikir ning Allah. Nah, nek mari ngono hakikat iki kan ibaratnya tujuan. Ibaratnya nek Gus gambarne kaya intang berlian atau bisa dikatakan iwak-iwak. Jadi wong nelayan ki nek perahu ning segara kan niate golek iwak. Lah nek suruh iwak, yo nang dijikuk. Lah, dijikuk diserok kadang jek angel. Lah nek wis iwak kenek, baru iki kelasé makrifat. Nek wis ngrasake iwake keneke ngono. Nek digambarne ning awake dhewe piye? Hakikat ibaratnya roh. Lah nek wis awake dhewe iki wis roh. Jadi dirine awake dhewe wis roh. Bahkan sampeyan iso menikmati, ya iku berarti sampeyan wis hasil tujuan. Pertanyaannya, sampeyan sudahkah tahu dan pernahkah dialog dengan dirimu sendiri dan pernahkah kamu bertemu dengan rohmu sendiri? Dan wujudmu sendiri belum, berarti jauh. Lah nek wis weruh sampeyan iso omong-omongan ya iku makrifat ibarat iwak wis mbok pangan ngono. Paham gak ujarnya? Insyaallah paham. Jadi hakikat syariat itu ibaratnya perahu, toreko itu ibarat yang mudah ditampa segara, iki iwake iki nek wis dirasakne. Ngono lho. Itulah bab ibadah tentang empat tingkat. Mungkin ada pertanyaan, silakan.
Yang ada mau tanya silakan. Oke, ojo dipateni menawa Om Teko. Sing kurang paham kaya apa? Wis paham ta wujude roh barang iki kok gak teko barang. Mungkin ada yang tanya silakan. Buka saya sini sih tulisannya sing teko. Pak Ujang mau tanya apa? Silakan. Ada Insya Allah udah paham Pak. Pak Deni biasa depan teko iki. Mungkin ada yang tanya. Ayo apa? Wujudnya apa? Kayak syuting ini. Wujudnya apa? Hah? Wujudnya apa? Wujudnya. Ini roh itu punya wujud. Tapi kalau roh itu belum bertempat itu dia ada wujud. Laisa kamitslihi syai'un. Roh itu ibaratnya kayak air. Nah, gambarannya semua. Banyu iku nek urung diadai, iku jelas orang duwe wujud. Tapi nek wis banyu diadai, contoh air itu dikasih wadah gelas. Nah, atau banyu iki kayak wadah ning gelas, disokne ning gelas. Kaya apa wujude banyu? Ya kaya gelas. Raga iku ibaratnya gelas. Lah nek wis roh mlebu ning raga, kaya apa wujude? Ya seperti kamu berkaca. Ya wis wujudnya roh itu seperti wujud dohirmu. Jadi wujudnya roh itu seperti wujud dohirmu. Wujud batin itu adalah wujud dohir. Wujud dohir itu adalah wujud batin. Man arofa nafsahu fakot arofa rabbahu. Sing sapa wonge weruh rupane dhewe, sing paham ning awake dhewe, mongko bener-bener weruh pangerane. Ngono. Lah terus rupa apa pangeran? Aku ora bahas ngono. Nek pengen awakmu kenal Allah Subhanahu wa taala, pada intinya kenallah dulu jati dirimu, kenallah dulu rohmu sendiri. Karena apa? Roh itu adalah pintu untuk menemukan Tuhan. Ar-ruhu babullah. Roh itu adalah pintu menuju Allah. Mula nek enek menungso alah aku rasa berguru-berguruan, opo guru. Aku langsung ning Allah dhewe. Ora iso. Ora nek critane mbok ana saged kecuali nek pancen entuk fadhole Gusti Allah. 1001. Ora kena diterokne ngono kuwi. Jadi memang harus ada guru. Jadi tujuan kita ngaji Torekoh ini sebenarnya satu untuk mempertebal iman dan untuk mengetahui bahwa Allah itu memang wujud. Kayak apa wujudnya? Kenalilah diri kamu sendiri. Diri kamu itu siapa? Roh. Ar-ruhu hakikatul insan. Roh itu sejatine insan. Yo kula kali jenengan sedaya niki. Wes mungkin nek kita pengen wujud roh kaya ngono kuwi ora diterangkan teman-teman. Yang nomor 4 itu ya, marifat itu kan merasa diri kita tidak ada. Kalau kita ketingkatan yang itu kan sulit sekali. Biasanya kalau melihat sesuatu yang tidak baik atau tidak benar menurut kita, pasti komentar kita kan juga tidak baik, dikata-kata itu tidak benar seperti itu. Untuk meminimalkan kita untuk tidak mengomentari hal-hal mencemooh orang seperti itu, pribadi. Ya pertanyaan soki nek roh elek ki mesti kudu ngomen. Iya, mesti komentarnya jelek. Ya jelek. Nah, ya apa caranya kita itu supaya tidak seperti itu? Kuncinya satu. Ilallah. Banyak-banyaklah zikir. Banyak-banyaklah zikir kepada Allah. Dan rasakan bahwa semua itu yang bikin Allah. Lah nek wis dirasakan yang bikin Allah, mosok arahe dhewe kate maitru Gusti Allah ta. Kan yo gak penak, sungkan karo kasare karo. Nah, jadi belajarnya pelan-pelan Ibu. Jadi kita belajar pelan-pelan, nek roh elek supaya hati kita biar suci, gak suudon sama seseorang. Intinya kita harus belajar ilallah billah. Banyak zikir kepada Allah, akuilah min khairi wa syarri minallah. Bahwa sebenarnya apapun kejadian di dunia
dunia ini jelek atau bagus itu atas kekuasaan kodrat irodatnya Allah. Nek ati ngoten mawon tok, sampeyan ora lek ya Allah. Iki ciptaan jenengan. Mungkin enten hikmah ning awak kula lan ning masyarakat. Wis mek ngono tok ae. Muasi enek apa ae. Sampeyan romo main. Iku asline kodrate Allah. Kejelekan pun itu ada hikmah. Awake dhewe kok sekolah. Kira-kira nek aku muain sampai subuh gua play mungkin ninggal anak bojo itu pantes ora kan? Ada hikmah kan sebenarnya. Apapun kejadian di dunia ini sebenarnya ada hikmah, tergantung kita untuk menyikapi. Semua benar. Gawane Allah kira sing salah. Sing salah mung pemahamane kula kali jenengan. Jadi intinya ditakoni buke ya apa carane ngilange? Banyak-banyak belajar di zikir ke Allah dan rasakan bahwa itu semua kekuasaan Allah dan Allah pasti ada tujuan bikin seperti itu. Contoh anaknya, Gus, anak mau nyolong jeruk, mau nyolong kalung, mau nyolong kaya iki mau tamuku, sapa mau. Nah, itu nggak jalan. Lo terus piye ngono kuwi? Lha, apa ya iku sing gawe ya Allah. Berarti Anda harus introspeksi diri. Mengapa kok dicuri? Mungkin Anda kurang sedekah, kurang ini dan itu kan enggak ya? Kabeh kan hikmah. Wes paham Bu ya? Mungkin ada pertanyaan lagi. Kemarin ada perdebatan di sana. Kebetulan di depan rumah ada masjid, di selatan ada pondok yang belum masjid baru. Ada penjelasan, tapi kami tidak bisa menyangkal karena kami tidak tahu seperti apa sebetulnya. Ada pendapat yang bilang dahulu mana antara Al-Quran sama kitab. Itu yang Maksudnya kitab-kitab apa itu? Oh, kitab-kitab kuning gitu kan? ya, dahuluan mana antara Al-Quran dan kitab ini. Aneh. Ini ada pertanyaan dari saudara kita Pak Joko, yaitu dahuluan mana kitab Al-Quran dan kitab kuning kan itu ya? Yaitu jelas dahuluan Al-Quran. Jadi dhisik endi Al-Quran karo kitab kuning iku disian Al-Quran. Manusia orang hidup itu wajib memegang apa itu Quran dan Sunnah. Maksudnya yang dibuat pegangan itu adalah hadis dan Al-Quran. Nah, sedangkan kitab kuning itu hanyalah tafsir, menjabarkan arti-arti Al-Quran. Jadi nek gak enek kitab kuning, awake dhewe ya sulit nek ngartekne Al-Quran. Tapi saya rasa bingung Mbah Google wis akeh. Nek sampean pengen teko ayat apa ae artine piye buka Google ya akeh. Tuku-tuku apa tafsir bahasa Indonesia ya akeh. Seandainya kita tidak paham bahasa kuning, kitab kuning, iki artine ayat iki piye, silakan Anda beli terjemahan Al-Quran dan tafsirnya di situ ada sudah. Jadi intinya kitab kuning karo Al-Quran iki disian Al-Quran. Menungso sing dinut sih ya Al-Quran. Yang wajib dinut Al-Quran, bukan kitab kuningnya. Kalau sudah Al-Quran begini ya harus begini. Karena apa? Kitab itu lain orang juga pendapatnya lain. Karena apa? Kitab kuning itu yang bikin juga manusia mufasir. Jadi lain orang tafsirnya pun juga nggak sama. Itu Pak. Kasih. Mungkin ada yang tanyakan. Kalau YouTube. Kan kita kok. Wes. Nekane sing teko tak baleni meneh itu ibadah itu ada 4 tingkat, yaitu ibadah syariat, thariqah, hakikat, ma'rifat. Karena apa? Ada Quran mengatakan ya ayyuhalladzina amanu tadkhulu fi silmi kafahai orang-orang yang beriman, masuklah agama Islam itu dengan keseluruhan. Jadi syariat itu menurut orang-orang tasawuf rohani itu ibadahnya jasad, menjalankan sholat fardu. Thariqah itu menurut orang rohani yaitu ibadahnya hati, menjalankan zikir hati atau sholat
Ibadah hakikat itu menurut orang rohani yaitu suhudruh atau merasakan melihat. Roh ibadah makrifat menurut orang rohani itu adalah belajar kita fana meniadakan diri. Wes mudah-mudahan pelajaran bab ibadah ini ada manfaat barokahnya. Amin. Akhiri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.